desa murih adoh suker sakit biak-biak anggiyaku mandang karya monggo kur Ataniku dadi kewajiban baku ayo bersih desa mulai ada sukar sakit iya aku mandang karya Ataniku dadi kewajiban baku ayo bersih desa mulai aja sukar sakit biak nanti aku mandang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Rama. Bidah saking Semarang pukul pinten? Kala wau kula tabuh 12 sampun bidal. Miyos tol napa miyos kidul? Nggih anak gaul tol, Pak. Miyos tol. Nggih langkung cepet. Mboten Nggih. kenging macet. Bener. Nggih padha mawon medal nganjuk nggih macet melih. Iya. Nggih alhamdulillah pangestu panjenengan dumugi mriki wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Kuwi sing penting ya Mas Gareng. Nggih. Nggih tombo kangen pun pinten-pinten taun mboten saba tulungagung. Kepara nyata aku dhewe ya ngono, ora nyono yen sisane wit ki isih dikeparengke sowan mrene. Nggih. Mongko nek jane ya diayahi anakku dhewe cukup. Lah Ning kok nggih. Pak Kadeh kepareng ngotong-ngotong awakku sing wis kaya ngene iki. Lho Wis menika ketang klungsu-klungsu nderek iku ya Kang Gareng. wong menika sampun kesepakatan warga desa seneng slamet mriki. Desa pundi mriki Mas? Seneng slamet. Lah ya Seneng slamet Suka Widodo. Lah ya suka ki seneng Widodo ki slamet, wong Widodo karo slamet ki kang ngadi lho. Oh iya wis. Nek ya tak jaluk jeneng desa ki aja dibasakan. Maksud kula sampun rumaket kalih piyai mriki, Pak. Pancen bener. Wah jan napa malih panjenenganipun Pak Kades, Pak Supardi nadyan dereng nate kepanggih ning pun cedhak. Pun cedhak niku tegese hawane niku pun rumaket. Grapyak Semanak. Ya toh? Nggih. Ki Pak Kades. Lah kene iki lho, desa mon saged ngaturi Pak Anom kalian Mas Bayu. Kecamatane kok urung. Ya kabeh ki nonton apa kuwi Situasine, nonton sikone, wektune. wektune. Mriki lak nderek kecamatan Watu Rame to.
Karangrejo. Lah ya Karangrejo. Lah Karang niku Waturejo niku rame. Dadi Karangrejo tuh watu rame. Lah diwalik ya bingung no mengko nek arep goleki alamat. Lah kene niki nggih niki pitepangan nggih awon-awon kula punggawanipun penderekipun Ki Anom Surata dalah Ki Bayu Aji. Penderek dalu nek nganggo lawak. Nek ora ya ora nderek nuwun. Pak, niki kula mboten ngaya-wara pitados mboten. Wayang nuwun tanpa dagelan gareng udan. Niki buktine wae pun tletik terang mboten. Oh, mergo saka dayamu. Mboten nggih mergo sing nibake udan mboten sida. Mboten perkara kula. Tur kula niku yen melu ngeten niki ngrejekeni kalih kanca ruang niki pajak-pajak lho. Kula metu segone metu nika. Oh iya, membawa berkah ya Mas Gareng. Berkah. Nggih. Ngeten Pancen anu bener aturmu kok Mas Gareng wis taunan ora sewanyang laladan Tulungagung. Agung. Nggih. Ora kok jeneng aku ki mumuke sing wis kepungkur kuwi saben taun ki mesti sowan neng pendopo Kongas Arum Kusumaning Bangsa. dalam Nggih. rangka Hari jadi to, hari Mas. jadi. Nggih. Aku wis ngalami bupati pirang bupati coba. Nggih. Wiwit zaman Orde Baru nganti Orde saiki. Nggih. Pancen leres. Sinten mawon pun nate nimbali utawi ngaturi Ki Anom Surata. Niki jeneng wakil bupati tasih pinara. Sampun kondur. Wah, ngerti yen arep ditagih. Namung anu Mas Gareng ing kepareng lenggah panjenenganipun Bapak Heri Ramadan Nggih. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Jawa Timur. Matur sembah nuwun Pak Heri. Nggih. Wah, jan niki alhamdulillah saged sowan mriki nyarengi pas bersih desa. Nggih. Utawi enten sing nyebut apitan sedekah bumi menapa mawon sebatanipun menika sedaya sae murih desa mriki tebih saking suker sakit. Leres Mas Gareng. Wah, ndelalake barengi dibukake gedung diresmikan gedung serbaguna. Nggih. Niki lho sing kula lah niki napa? Kok disebut gedung niku napa? Apakah arti dari gedung? Apa sebabnya kok disebut gedung? Gedung niku gedhe wujute. Yen Nggih. cilik niku pos. Leres. Niku terus Iya. dung. Dongane warga kene bisa bermanfaat kanggo warga desa kabeh. Amin. Ngoten. Nggih. Ngono pokoke bangsa napa-napa kula unceki pokoke. Ah niki wong jenenge wong akal-akal supaya mboten kentekan akal. Iya, aja wong liya wae bojomu tok onceke nganti metu loro ngono. Padahal sing kedua nu mboten nganti ngonceki lho Pak kula. Lah apa? Wong nyampe tok mon dadi anak. Aduh, kok elok men. Aku iki ngraga sukma kok. Lah nggih. Ning niki desane pundi Mas niki? Sukawidodo. Ayo, saiki diunceki. Piye? Apa karepe tembung Sukawidodo? Alon-alon nggih niki rada angel soalé. Sing Nggih. ya sapa? Per huruf apa suku kata? Suku kata to. Nggih. Sukawidodo. Su niku syukur alhamdulillah warga desa mriki dalu menika kempal wonten mriki dalam rangka syukuran bersih desa. Mapan ning lapangan. Nggih. Terus Kaya Ketiban Daru dirawuhi Punggawa Agung uga saking Kabupaten Tulungagung. Terus Wiwit bersih desa nganti pungkasan slamet ora ana alangan sawiji apa mula bengi iki syukuran gelar wayang kulit. do sing pertama. Do niku ya iso donganipun warga lan Bapak Kades kelampahan ngaturi dalang kondang duet Ki Anom Surata dalah Ki Bayu Aji. Terus do sing kedua. Dana sing isih turah dienggo nyeluk gareng saka Semarang. Ya. Hebat.
Aku kudu katut aku. IDT iki duwite turah nimbali Mas Gareng. Nggih, ning nggih pancen ngeten iki Pak, mula dijenengke desa. DESA niku enten tegese. Dihuni sekelompok manusia yang disebut penduduk. Beras. Terus Enak dan tidaknya tergantung penduduknya itu sendiri. Terus Sebaiknya setiap tahun diadakan bersih desa. Terakhir Asal dilakukan desa ini akan terjauhi oleh malapetaka. Amin. Amin. Nggih. Dadi kula samubarang kula unceki. Tenan kok. Lho, Kades. Nah, apa kuwi? Desa niku lak dipimpin Kades. Ya, Kades. Nun sewu lho Pak Pardi niki namung uncek-uncek. KAD. Nggih. S. Kan niku karakternya harus bagus karena itu menjadi panutannya para penduduk. Karakter. Nggih, terus Akalnya harus pintar, penuh dengan solusi dan inovasi. Terus Niki saya diarani dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Itu Kades. Kula menerjemahkan insan ning mboten tahu dipilih Kades kan kula. Mergo gen kula lurah Pak, penunjukan. Mula kula niki padha-padha nggih bandingane. Kades kali lurah yen lurah gen kula lak ditunjuk oleh wali kota. Yen Kades dipilih oleh masyarakat. Kula yen kon milih Kades tinimbang lurah. Kok ngono? Sebabe Kades niku yang berbuat salah atau berbuat tidak baik itu nanti yang menghakimi masyarakat yang pendukung pemilihnya. Nggih. Ning yen lurah niku asal wali kotane guya-guyu mbok wargane do protes nggih tetep cuek wae. Niku bedane. Nggih. Mula kula luwih condong Kades yang dipimpin oleh masyarakat. Kalau seperti beliau itu jelas memenuhi syarat Kades karena sudah 3 periode menawi mboten kelantu nggih Pak Kades nggih. Menika 2 periode tahun kelima Mas Gareng. Lah mbok dipun kaping 3 Pak. Insyaallah. Ayo muga-muga to Mas Gareng. Hitungan Jawa nu genepipun ping 3. Yen ping 2 nu dereng ganep. Oh, tadi hitungan Jawa genepe ping 3. Dalang yoga sinden telu. Dalang yoga sinden kuwi bakune kuwi 3. Telu to hitungan Jawa. Nek luwihe ora sah kuwi. Kudune ora 3. Lho piye to kok? Ning udoke sapa? Yen 3 kuwi bakale ora entuk pangan. Kowe muluk sego driji 3 ora iso kecekel. Minimal 4 dagelan. Aku nganggo sendok ora muluk kok. Apa? Sendok jempol karo driji dadi. Kowe nyekel sendok kuwi driji 5 nyekel kabeh malahan. Ya ora ngono. Wes aku tak dijak. Aku bengi iki ra melu kowe, melu panom. Rumangsamu malah iki bebayani iki wis kadung tekan kene arep dibatalke iki. Yo ora ning. Pokoke statusku bengi iki melu panom. Aku melu anakku kok malah. Lho. Nek jaman Bayu isih cilik kuwi tak gendong. Ning gandengan saiki wis tuwa, aku genti wis tuwek ya aku sing digendong genti. Lah nggih kula niku bengi niki nunut wong sing nunut wong. Kemalang muluk kaya entut. Nek sampean Mas Gareng ora usah tak gendong tak seret wae. Aja to. Digeret iki ben katut. Mas Gareng niki enten awala panjenengan waos ora ketan cuwi-cuwi jenengan waos. Mangke diaturi wedal, cobi. Oh nggih. Apa? Jare kon maca. Wis tak maca. Ya surasane pripun? Diunekke. Ya. Ora. Wis cara kuno ngono. Nggih. Mohon Pak Heri Ramadan. Wah, Pak Heri Ramadan niku kelahiran bulan Ramadan. Mula asmanipun Hari Ramadan. Iya. Ini saking DPRD Provinsi Jatim
agar menyambut utawi dipun suwun dawuhipun Mas Gareng. Wawan sabda wonten mriki. Nggih. Pak Ari nyuwun wekdalipun Pak Ari. Monggo Pak Ari kepareng minggah dhateng pepanggungan sampun dipun ajeng-ajeng masyarakat mriki, Pak. Pak Ari. Monggo Bapak, monggo mentaram Mas iki. Timun sigarate monggo Pak. Ini Bapak. Sayo. Niki sampun pinarak utawi jumeneng wonten Pak Hari nyun sewu napa leres kala wau hari Ramadan kelahiran bulan Ramadan. Insyaallah ngoten. Tembus 3 nomor niki. Apa-apa terus ditembaki apa? Ora tegese pancen piyai ngemlo ya ora maiduk Ramadan ki wancine wong prihatin poso mula ya saiki ngasta pinarak sebagai anggota DPRD Jatim nggih Pak. Insyaallah ngoten. Alhamdulillah niki kalau wonten ingkang ngaturi panjenengan kapurikna wawan sabda utawi monggo anggenipun badhe ngendikan monggo nderek. Nggih, nuwun sewu bocange. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para rawuh ing wedal menika kaula didampingi Mas Rizal, anggota DPRD Kabupaten Tulungagung dari fraksi PAN yang insya Allah luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Rizal dari fraksi Partai Amanat Nasional. Yang saya hormati Pak Wakil Bupati yang tadi sempat kita bertemu, Pak Kepala Desa Sukowidodo yang insya Allah luar biasa bisa memberikan hiburan, tidak hanya tontonan tapi insya Allah akan memberikan tuntunan. Amin. Buat warga masyarakat melalui pagelaran wayang kulit dengan dalang kondang kita, Ki Dalang Ki Anom Suroto. Leres nggih. Duet dalang, Pak. Duet dalang. Duet dalang Father and Boys. Oh, Father and Boys Ki Bayu. Bayu. Niku lahirin apa bulan Sawal? Bayu kok Sawal. Lah napa? Bayu niku lahire anu, iki dinane bulan apa to, Dik? Oh, mbok menawi ngaten, mbok menawi. Kula nggih mboten nglairke dadi kula nggih mboten ngerti, Pak. Paring tepang nami kula Hiri Ramadan selaku anggota DPRD Provinsi Jawa Timur yang tentu saya berterima kasih bisa bersilaturahim dengan panjenengan semuanya di bawah kepemimpinan Bapak Lurah Sukowidodo yang insya Allah juga Father and Boys dengan Mas Rizal Abdullah. Oh ngaten. Ya. Alhamdulillah. Niki hajate napa niki wau? Bersih desa sedekah bumi apitan pon napa mon bakenipun sae. Kalian peresmian gedung serbaguna. Barokah. Alhamdulillah. Jadi niki wau ngapunten, saya ada 3 acara teng Blitar. Oh ngaten. Nggih, dados semua juga pagelaran seni asli kula saking Blitar. Wonten Orkes Melayu Monata niki wau teng Kabupaten Blitar. Kankap wonten malih niki wau nggih bersih desa dateng Kelurahan Blitar, Kecamatan Sukorejo, Jaranan. Lho. Yang diagendakan juga dari Partai Amanat Nasional. Lah kudune gareng melu kuwi jane. Alah, adalah. Jadi pesannya adalah bersih desa itu tidak hanya sekedar
resike lingkungan, Leres. tetapi juga resike manah nang ati. Ojo sampai warga masyarakat Sukowidodo kuwi iki ning usum udan kaya ngene ben amprih ora banjir, lek buak jenenge sampah kudu pada tempatnya. Amin. Yang kedua, tidak hanya masalah fisik tetapi masalah batin. Panjenengan nggih ngoten, ojo saiki diusumne rasan-rasan. Ya, tukang gosip Hobi. iki hobine Pak Gareng. Ya. Mestine lek Sukowidodo ndak ngono ya. Terus Nah. aja nganti dadi sengkuni kita. Nah, Masya Allah. Inilah pesan, semoga melalui bersih desa ini harapan kula adalah panjenengan sami warga masyarakat Sukowidodo iso ayem tentrem, Amin. Amin. murah rezekine, Amin. sehat kabeh, Amin. sing duwe utang gek ndang lunas. Amin. Ngaten nggih? Amin. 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 Wah, amine bewanter dhewe. Tak kira sing Ya, diutang ndang minggato. Kula kinten Lunas, ngoten nggih. Amin, amin. Insyaallah ada bangunan serbaguna yang telah diusulkan oleh Pak Kades, Mbah Lurah, ini dari anggaran BK Provinsi yang sama-sama kita perjuangkan bersama Mas Rizal Abdullah dari fraksi PAN. Semoga ini juga bisa bermanfaat untuk masyarakat. Syukur bagi niku wau kula mirengne apa-apa gratis. Ya toh? Nggih. Ning umpama nyumbange ya sak ikhlase, Amin. ning enek minimale. Ya. Lah piye Standarisasi. standarisasi? Nggo ngopeni lho Mas Gareng. Nggih, leres, Kan leres. butuh resik-resik. Leres. Ya butuh sing jenenge listrik. Leres, perawatan iku ya Perawatan penting. penting. Kula kinten ngoten nggih. Nggih, Bapak. Monggo sareng-sareng kita saksikan pagelaran wayang kulit ini dengan riang gembira. Amin. Amin. Sing duwe utang kuwi iki ben lunas kabeh. Walaupun saiki nyambut gawe rada angel. Nggih. Leres napa mboten? Terus Nah, bakul cilot, bakul sempol, muga-muga laris kabeh. Amin. Sing delok kuwi iki ya muga-muga ning wulan usume kaji gek nututi kaji kabeh. Amin. Kula kinten ngoten bocange. nggih. Matur suwun sanget. Kula disukani wekdal. Mungkin Mas Rizal mau nambah? Terima kasih. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur Monggo. suwun. Boleh lenggah Bapak tepuk tangan kagem. Pokoke wah. Wes. iki. Ala Pak Heri wah. Metara betul. Halo, ligodok entuk. Wah, matur nuwun Pak Heri. Wah, aku dadi pekewo. Dadak kanu piro iki? Alah. Alah, Alah. cilet. Lagi iki lho, nek lagi niki lho, kotak amal kok gambare Gareng iki. Lah ya ta. Oh lho, sirik. Ning ya bener ana Mas Gareng ngendikane Pak anggota dewan mau. Nggih Pak Heri. Rekoso saiki nyambut gawe rekoso. Nggih. Direne rekoso wis ora cucuk, nggih ta. Nggih namung Kaya biyung iki lho, aku ki wong wedok kaya apa lekku nyambut gawe nganti meres keringet nganti kotangku nganti kebus. Lutuke ora akeh, malah akeh sing ora kotangan nanti. Nggih. Nggih, wayane nganu Pak. Walaupun bagaimana keadaannya tetap sebagai manusia tetap harus berusaha dan berdoa. Sekaligus akhirnya harus selalu bersyukur. Nggih. Nah, apapun Nggih. yang terjadi harus disyukuri. Leres. Ngoten. Iya. Aku agar cair, Encer. agar cair iki. Kok mendingin ridik ae.
Oh, oke, Mary piye? Oh, mboten. Oh. Neng kabeh iki ya kudu dijumbuhke. Ngapa? Gandeng pun nampi bebungah ya saiki ketokke gaweane. Lah iki rumah samurai nyambut gawe to? Lah niki lho, mumpung enten penyuwunan dari Bapak Kepala Desa Sukowidodo, Bapak Dr. Andes Haji Supardi Magister Manajemen diperuntukkan kepada seluruh warga Desa Sukowidodo, khususnya warga sekitar. Pada umumnya pesen lagu setunggal podang kuning, kaping kalih pepeling, kaping 3 ayang-ayang. Dipun paringi wajib lho penyakit jantung. Wah, Kok penyakit jantung kok? rokok. Wah, gudang uyah. Ora nyono biyung ya entuk saweran. Lho. Alhamdulillah. Pano mentuk Bayu ora entuk. Lho wong iki dhewe-dhewe jatahe. Aku entuk rokok alhamdulillah. Aku nek rokok tiba kono tiba burine biyung ya ra. Aku malah sida itu. Tapi ora apa-apa. Bapak entuk amplop, kowe entuk rokok, engko rokoke didol ya. Ora. Kalau bengi mayang kok awan dodol rokok. Wong jenenge. Ya, ning tetep kudu diaturi wong ki sing ngersake Bapak Kades. Harus no, harus. Pak Supardi. Ya. Pertama apa mau, Nduk? Menika wonten podang kuning pepeling kalih ayang-ayang. Napa pepeling riyin? Monggo. Nggih, pepeling rumiyin. Kersane dibawani kali Mas Gareng. Oh nggih. Aku iki. Ah iya no. Anu tak suwun kaya biasane ya Nduk kuwi para kadang seniwati diaturi jumeneng ning. Oh nggih. Nggih Mbak Rizky, Mbak Dita, Mbak Suci kali Mbak Fahmi berempat. Kene ning burine Mas Gareng ngene. Usule Pak iki cespleng kok. Nggih. Ayo. Mriki kene yo kene mataram. Turun. Apa setiang kelakon sing sayur ya mene arep rapat PKK. Mboten ku arep ngamping-ngampingi panjenengan kok ya. Ayo dibawani Mas Gareng. Kula, Pak. Ah nggih no. Oke. Monggo. Ayo Mas Gareng ngarep no tengah kono. Nggih, Mas Gareng. Nah, ibu-ibu ning mburi sing ngedusi. Napa sing jagani. Nah. Ora nembang rapaten. Aja nesu to. Juga monggo diatur. Oh, ora nesu. Masa sik meger-meger kok didusi. Mboten, sing jagani. Ya aja diangkatke sih ngenteni waris-warise. Jane Pak Emo wis pro aku lho. Saiki iso malik tinggal. Lah aku mau mati le ngedusi wong wedok ayu-ayu kok ada sebagian yang hidup. Iya. Iya. Ayo dibawani, monggo. Sakarepku to. Lho, ngono. Ya wis. Nek ora gelem anu dijabul kuwi. Nek Dijabut wae mau. Pak Heri lu yen pun peparing mboten ajeng dijaluk meleh. Malah kepara ditambahi. Wah. Nah, sing ngender anyar iki lho. Wasitodi saking Prawinasis ngeling ngono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah
dipun lampahi iku cagak agama pakartikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya monggo tembange mboko siji sentimen kali kula Pak. Lah ngapa to? Oh kene nyuwara ora ditentekke ora digongke napase mekap-mekap pisan kok. Yo, mboko siji. Napasmu wis landung. Oh. Hebat sakniki kok. Landung sekabeh ya iki. Nggih. Oh, ini kok pun ajeng diangkatke. Oh, yo. Ayo. Ki dong apa iki? Yo, saka Mbak Fahmi buka celuk. Monggo. Iya, Mbak. yen wancine tansah dilingke wis wancine padha nindakake aten wis kumandang wayahe sembahyang tapi wajib gawe Bareng. Monggo, kur sedaya. yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran salat dadi sagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan tumanina luwih sampurna yen berjamaah Sembrono iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepengin bisa munggah Tahap pertama wis diaturke. Nggih. Oh. Kepeling sampun ngatur. Tahap pertama, itu tahap kedua, tahap Monggo saged lenggah ibu-ibu, monggo. Ayo kana angkrem meneh, angkrem, ayo angkrem. Aduh.
Kok angger. Kowe kesuwen ning ngadeg ora netes lho. Ayo. Iki jane iwang apa bebek karo. Kajenge cepet ngoten lho. Wah jan pancen sinden saiki iki wah ayu-ayu, pinter-pinter, sekolahe dhuwur-dhuwur, suarane ya becik-becik. Terus saiki iki bangsa asma sinden iki ora eneng sing nganggo anu swara mingkem ya. Napa nggih, Pak? Nah, nek dhisik eneng to, sayem, terus suminem, tukinem, Suliem. suliem. Saniki mboten enten sing ngoten mboten enten. Ora nggih. enek. Serba A karo I. Wahmi. Nah, Terus niku napa? Si Suci, ya. Dita. Lah coba. Niku sing Darsi. Niku Pak, mburi iki sing lungguh dhewe niku Darsinem. Darsi. Ora sak-sake to. Sapa Kok terus kabeh dimingkemke ora Sapa kae jenenge? Mbak Darsini. Darsini kok Darsinem. Wah, jan niki ning ampuh kabeh wong pesinden sakniki raca-raca lulusan isi Surakarta. Minimal S1. S1. Alhamdulillah terangkatlah budaya kita karena SDM-nya juga yang tinggi-tinggi pendidikan. Ana sing S2 saka Tulungagung. Oke. Sapa? Niki Mbak Suci. Nah. Niki Mbak Suci ini asli Tulungagung, Pakel. Niki S2 niki. Niki Pakel apa? Kok sing ben matur dhewe kok ndak kleru sampean. Omahmu tidak. Pakel apa kowe ni? Halo. Kula gesian Pakel, Lek. Oh. Wis, Gesian Pakel. aku ora budek. Menawi Menawi kene kono bengok-bengok gesian Pakel ki anu kecamatane Desa Gesian Pakel. Ya wis. Kaya ning galengan. Mangsaku kono usum. Tulungagung, Lek. Beh. Nah, iki. Kono usum apa? Usum utang. Gonku usum mayit. Jenengan jempidal, monggo ndereke. Wih, aja ngono lho. Tirose usum mayit. Usum liyane wae eneng mbok ya usum panganan. Ha iki no perkara le bengok. Mengke kula teri marmer, Pak De. Wah, itu hadiah marmer. Hadiah marmer. Nggo kenang-kenangan Kenang-kenangan. mulih saka Tulungagung. Matur nuwun, Nduk, matur. Nggih, sami-sami benjing kula terni. Dibentuk apa? Apa meja, apa kursi? Nek gogo aku dibentuk kijing. Kijing, nggih. Kijing marmer, Pak De. Wah, larang Mas Gareng apik. Awis. Anu gonen dhewe. Kula mboten kesusu. Jenengan riyen. Apa kae kijing marmer apa ana mayit di kijing marmer? Wah, kijingku marmer. Ya ora ana, ya ora ngerti. Ya ora roh. Wah. Wah, Ya aku ben ngrasake ya dienggo kursi sik, nggo lungguh tengok-tengok gleleng ae. Wah, ora ana to jagongan nek ndur kijing lho. Nek pas anu kuwi lho, pas dina Jumat iki metu sik kok bulan. Tengok-tengok ngesis. ngeses nang jero anu sumpek. Mbok menawa nek sing nyawer lho, wis manane Mas Balem Jumat. Ora de marmer apa kek. Oh, kok sedeng. Mayit tak dina. Apa meja, apa kursi kijing. Ya wis sing anu sing ringkes asbak. Nah, niku malah kula asbak kula purun, Pak. Soalnya lak kula termasuk golongane al-hisab. Iya. Wah, kena hisab. Perokok. Oh, perokok. Saiki iki istilahane perokok al-hisab kono hisab. Laras. Yo, saiki apa sing diaturke? Niki wonten sing ngersake podang kuning. Sing nyanyi sinten iki? Derek, Mas Gareng sik kok pakel sik nggih. Oh, Pakel. Oh iya, Mbak. Sing putra daerah. Iso nyanyi ra? Isa Lek, nyepeleke cah kene Tulungagung ae. Mbok kanu sone dibalekke wae ora usah nggo son. Ya ora. Ayo kene Mbak Susi, kene mriki. Oh, podang kuning. Yo, tara masake, tara turu. Mas. Oh, iki lucu. Lucu piye?
bengokone keri dhewe kathik lali ora nggawa idep palsu. Kula. Bengok-bengok ora nggawa idep mangun usul. Wis arek usule kuwi wis rasa dianu. Aku wis ngerti kok usule sing kegonge aku wis paham. Wis cul mesti kleru kuwi nek usul. Kok njaluk pahmi. Wis ora. Wis aku wis mudeng wis paham wis. Wis nek mulai sesuk diklumpukke ya. Wis ngerti aku. Wah, nek si Suci. Nggih. Saiki bener awakmu wis S2 jare arep njikuk dokter, Dok. Amin. Wis. Pados dana riyen, lanjenengan badhe danani pripun? Lah anakku dhewe sekolah golek dhewe kok. Lah iki ngopo dadi ora Lah kok teko? Ngomong kok ora yo tegese yen arep S2 kan melu bersyukur melu ndongak. Nggih. Nggih, kebanggaan kanggo Kabupaten Tulungagung. Nggih ta, ana putra terbaik iso gelar S2, syukur iso dokter. Dokter. Terus ngang nang donya. Mbak Suci. Keliling dunia ya, Dok. Nggih. Dadi donya ning kene terus keliling jabone. Yo ora. Monggo kula gedhi, Pak De. Hah? Monggo kula gedhi. Ya ora apa-apa to, wong saiki kan akeh balon udara. Balon udara. Nggih. Tembang. Ya podang kuning dibawani nggih, Pak. Nggih. Monggo. Siap. Monggo putra Tulungagung niki, putri Tulungagung. Monggo, ya, Mbak. Senadyan wujude mung peksi ayo lekereng Apa, Mas? napa niki Kontone terus anjek-anjek kaya Sak kupingku. nek tiyang Tulungagung niku nggih banter-banter ngeten iki jenengan malah kaya wedon lho Kok ngeblebekan suaramu ki lho. wong senengi dhewe-dhewe ekspresine kok. semangat Ya semangat. Wong iki sak madya. Omongke ya, menungso kuwi diukur ki saka suarane sik. Yen suarane ki alus, tegese bebudene ya alus. Yen kasar bebudene kasar. boten mesti Kok ora don't judge the book by the cover Yes it's no. wrong Yes itu no. salah Yes no. jangan menilai buku itu dari covernya itu tidak benar kebaikan hati seseorang itu di zaman sekarang itu tidak terukur dari wujudnya tapi Aja dari mau perilakunya nggih leres Aku ingin golek casing anyar sinan ya elek ya. jenengan ngawur goleke Ora tenan lho iki pemikiran seorang S2 dan calon dokter ini iki lho. Betul. Aduh, kula ya setuju. Kula setuju niku. Ya, Mbak Suci, lanjut. Neno. Sok kupingku. Reng ora mung kowe jane kupingku ya wis arep mari ya. Sing mbok siksa dudu aku tok lho, pake barang. Ruasane sing budhek kok aku tok wae. Gitu ndledekne ya. Nggih. Pon ya ayo. punten lho Pak Neno. Ora. Wis tenan nggih. Sone dicilikke. Cilik, sone nggone Bayu pateni. Ki sone Bayu ora pateni kok tak pateni lho. Aku nggo mini kompo. Oh, Ayo. TikTokers. halus manis nangsa Senengku Mbak Suci nek sinden sing nyora dudul tutuke ning rasane. Nggih. Bisa, Ngoten, Pak. anu. Ning bengi iki kula mboten fokus kali suarane Suci. napa Aku fokus karo lengenmu lho. niki dhewe niki kula niku anu ngobong boto tak pikuli dhewe Lah yo iki ale bar panen brambang menengo ae lengenmu ki lho karo pupuku bar gula brambang aku Piye ngopo lengene ngopo? karo pupuku padha. awan jenengan niku kurang gizi Kok iso ngarani aku kurang gizi? lah kaya wakono lho klotak-klotak tok balung tok Jangan melihat casing. Waduh. Wah. terus napa Sinyalku.
satu-satu. Bar tak silike Idep Fahmi kok. Wes, ora bisa. Ayo. Satu gowik barang. Goleki si podang pita hiba bungahing hatiku nyanding bisa dadi Ora aja. Yo salahkan langgame. Mangga, buka seluk. Ya Mbak Suci. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran kang goleki sing tak sayang ngono-ngono ranggonku goleki ora krasa esuk Ombak Bonggo Mino Mas Anggit. Yo.
matur iki mau pundang kuning. Mas Gareng. Nun. Wah, karepe arep Dawuh Rama. yen Ponorogo undang apane? Reok. Yen Utawi- Tulungagung Tulungagung niku apa Den? Jaranan. nek Senderewe, Pak. nggih. Sesake nek cengkok kendangan Tulungagung iki mau apa jenenge? Gonggomino. Iki wis mendunia. Sing duwe ya mung Tulungagung Gonggomino. Ora kok di Nggih, tepuk Anu tangan liyane, untuk ya. Tulungagung yang punya ciri khas dikenal di seluruh dunia. iki kudune sing nyipta kudu entuk anu ya. Anu penghargaan. Minimal saka kabupaten. Nggih. Alhamdulillah. Iki tenan Gonggomino ki wis tekan Amerika, wis tekan ngendi kuwi Eropa, Korea, Gonggomino. Hongkong nggih pun Gonggomino to mriku kula. Iya, oke. Nggih. Hongkong Gonggomino. Niku Gonggomino niku ana gendhinge dhewe lho Mas Gareng. Napa nggih, Mas? Gendhinge Gonggomino. Oh, Mbok coba Kendangane anu nyun pangapunten para kadang pengrawit dereng wonten notasi kala semanten kula nembe nyuwun kalih Pak Minto Darsana. oh anu. anu lagunipun. Nggih, Pak Dalan. Terus Pak gending Dalan. Gonggomino enten piyambak lah gawane kendang niku. Oh, Ngaten. kendangane kaya ngoten ning gendhinge Gonggomino. Gonggomino. Ning Nggih. eloke cengkok kendangan Gonggomino ki iso dienggo Gending napa mawon. Saged gending nama cocok pas banget. Nggih. jagongan mon iso gonggong niku. Sepeda. Nah, Kuwi rak wong main. iki kok aja kok selip terus iki apa jare? Aku Gonggomino ra iso ku gonggong kok. Nggih payan niki pun jenenge ciri khas Tulungagung tidak bisa lepas dari Kabupaten Tulungagung. Nggih. Nggih. Bisa mengharumkan nama Tulungagung lewat Gonggomino ki. Mboten beda kaya Ponorogo reoke. Nggih. Leres. Sing jenenge pengendang dari Jakarta sampai Banyuwangi iki iso Gonggomino kabeh. Nggih, leres. Nggih. Tur niki sik murni ciri khas Tulungagung yang dibuat oleh orang-orang Tulungagung. Ya iya. Yang Semarang niku enten gambang Semarang tapi sudah perpaduan niku, Pak. Perpaduan dari Antara budaya Jawa dan budaya Chinese. oh nggih. Oh, gambang Semarang. Oh, Ya moga-moga anu nduk ndang entuk lagune saka Kamas Minto Darsono. Kamas Minto Darsono. Nggih. Aduh. Leres. Nyuwun dawuh, Yung. Monggo. Ngersake napa malih Rama? Lah mau urutane apa neh? Kala wau wonten ayang-ayang lah niki pangapunten ayang-ayang niku gending enggal mangke mbok malih panggenan Dek. gara-gara kadang-kadang pengrawit ben siap-siap sik Mas Gareng. Nggih. Oh, ditoki nggon ayang-ayang. Nggih, Goro-goro. kudu ngombe sing akeh sik, mungkin ajeng ayang-ayangan. Lho, wis beda meneh to. Kuwi ra anyang-anyang. Oh, anyang-anyang to. Saya genti anu peloke dirasake. Nggih, napa Rama? Sing laras-larasan. Pelok. Monggo. Laras pelok. Monggo nduk arep dicaosi Sinten apa? sinten Biung, Mbak Rizky wonten. Mbak Rizky. Oh nggih. Nek Mbak Rizky aku nyuwun anu pelok barang. Oh, pelok barang. Nggih. Nggih. Monggo Pak Rinto malik pelok barang. Deh, Duh, sing gentir waliken Mas Gareng rada rekoso mengo, rada rekoso. muser-muser gendere iso gletak kabeh lho. Iya. Ki anggere mengono jarike saya blotrak. Susu ra udo. Mriki Pak Rizky monggo taram. Turuk. Ae ao Dipun bawani nggih.
Napa niki? Dawanipun menapa? Pelok barangnya apa nduk? Kowe apa mbok sing mbok senengi wae katur sing mirsani bengi iki. Kepengin bawa apa? Tak merdeka. Asmarandono nggih, Pak De. Asmaradana kena aswajik, kena aswaru, kena. Nah, ya ta wong main ngene ku ya. Lah wicana wong kula mboten ngerti ditari. Asmaradana apa? Apalane sing ndi? Aja gegarane. Asmara kuwi katresnan dana ki weweh, hati weweh Napa katresnan. dandang gula nggih, Pak De? Dandang gula gelem wis dandang seng ya gelem aluminium ya gelem. Wis sak merdikane Mbak Rizki apa? Dandang gula ya kena, Asmaradana ya kena. Maka Bismillah. ya iki hebat. Sinden agamis. Rasa madu Wis nyasmitani langgame lho Mas Gareng. Nggih. Iki seneng aku lho reng iki. Nggih, rasa madu. Kembang iki Entuk dening kencing manis. kowe dhewe. Lho lae rasa madu nu manis kok lomo. Ya. Iya. Manis kok. Ya. yaktine wis manis. Dandang gula banjet. Banjet. Suarane enak empuk iup nadyan pawakane kaya tower ning didur. Manis harum semunengu jiwa Jinandra ler papin dane No no no. Saraswati tumurun hanawarkan kang wangi Aja Kok kula grogi to, Pak De? Aja gori jejer wong bagus Alah. aja gori. Aja wedi. Biasane ya Iya grogi. padha karo awake dhewe wong lumrah. Marahe putih niku lho Pak Bayu. Kuwi arep weruh wonge rekoso lho kuwi jane. Wis trimo wis. Ya. Marak sarwingra Duh, duh, Bapak Guru Nana. antu pangan
Monggo Maka timbake. sak langgame. Ya, Mbak. Pur. Ya. Ya rasane sing nyuwara ya nduk. Nggih. Nggih, Mak. Niki pancen nggih ala-ala niki nggih lulusan Isitur niki sakniki megawe teng RRI Solo lho, Pak. Oh nggih. Nggih niku pegawe RRI Solo. Alhamdulillah. Niku ya niki Anu karo sing kakung. duka. Mboten Mbak Rizky riye. Omahe pisah ranjang niku pisah gawean kali bojone. Nggih. Nggih, terima kasih, Pak. Sampun katur yo. Nggih. Atas pundi wan nderekaken kemawon niki Mbak Rizky sampun. Ya aja mung swara tok ya apa wiragane gareng ya di. Oh nggih. Niki wong kula pun gerak badan lho, Pak. Niki wonten sing ngersake walang kekek jaipongan yo. Wah, lha iki. Iya. Ngapa? Wong pancen kon kudu ngono kok. Kaya meremot. Anu Bayu kuwi usule kaya jenu. Enten apa ta? Ketoke halus ning mateni wong. Mboten gaweane juget ya. Ya gaweane joget iki ya wis ra apa-apa. Nggih. Sapa muring panuju sasasuke pagere wesi. Duh. Apa ta iki mau ora genah. Ya ora apa-apa gawe natia sing sesama ki. Nggih. Cepane swarga. Krunguku mau gareng anu bakul besi.
Boten, Pak. Nyenengake sesrawungan. Kula nyuwun anu iki mantasaning presiden Widowati. sing digodhog ning ngisor empuk niki. Sing pundi, Pak? Mbak Darsini. Wah. Ngopo kok terus Pak, aku? favoritku. Oh nggih. Mbak Darsini Nggih. nadyan ora kesorot lampu ning tetep ketok ireng. Mosok ketatap cagak. Niki kula kintunke kagem para kadangkas FC SBA ing saking Surabaya, saking Cepu, saking Jember. Matur nuwun saking Bojonegoro. Nggih. Nggih, niki sami kempal dalu menika wonten mriki. Yap. WMC Mas, Layak WMC. Mania Community WMC. selalu ada di mana-mana. Mbuh dalangi sapa mesti disupport utawa Nggih. disemangati. Ini Matur tergabung ngenten melih segar niki, sedulur gareng. nuwun. Wah, edian sedulur garangan iki pancen anu apa? Gareng Oh, kok gareng. kok garangan. Nggih, sedulur. Jane arep megane ngrungati terus mingkup nek. Nggih, anu. Nggih, Mbak Darsini. Jegdar. Apa? Jegdar sini. Salam. Suara kok meko ngono to. Wong dhewe-dhewe kok ya. Oh, lagian ya. Nggih. Iki wis diutus Bapak. Nggih. Kowe bekero. Nembang kok beker kaya. Anu nembango. Nembang walang kakak. Walang kekek kok kakak. Butone Pak Asep ki ora iso ngomong isone A. Oh iya iya. Selamat malam. Oh, Malam iya, kakak. Nanti kulino tiroke Pak Asep. Ya, sing utami ki lho. Iya. Nembang ya Mbak Dar. Nggih. Nggih, nggih. Jare mau pun ajar bawone barang kok Pak. Wis no. Edian. Canting jali no. Wah. Ora elok. Aku kok ngisor rungoke. Waduh. Maka. Iya Mbak Dar, iya Mbak Dar. Ayo Jeng Dar. Cantik jali. Sinden veteran iki niku Kok veteran? tegese dibanding karo sing bocah-bocah kuwi. Oh, nggih. Derek Pak Anom iki sing dhisik Mbak Darsini. Mbak Darsini sinden gamelan dereng digawe niku apa nyinden? Ya. Dunya rung enek wis nyinden kok. ya. Lho nyindeni sapa? Maka. Man paman canting jeli wong bedang kepalang kali utang wate putang wate putang wate Nek nyuwara anu ndegeka tadi. tak sengguh putung atine sariman mawon. Yo, introne gendang, ayo. Yo.
Ah. Yo. Bareng krungu walang kekek dijaipongke Mas Gareng. Nggih. Kelingan karo anakku Bayu jaman isih cilik. Nggih niki. Iya. Lek wiwit iso ngendang kula ajari nggih walang kekek. Nggih. Dadi oleh latihan ki wiwit anu kendange daripada mayange iki. Nggih. Dhisik kendange. Nggih. Pelatih mon Asep Sunarya kok. Ya bener nggih. Ha nggih. Riyen namine Mas Adik niku pengendang saking Pamengpek menika lho Mas. Nggih. Nggih. Pak Adik. Leres. Nggih, sampun katur kala wau. Walang kekek Yung, monggo. Nyuwun dawuh. Sing durung komandan sapa iki? Mbak Dita, Mbak Mbak Fahmi. Ha niku Pak niku. Nek Mbak Dita ki ya anu no lagune ya nggone Mbak Dita no. Oh, anu Banyuwangen. Nggih. Nggih, Banyuwangi. Oh, cah Banyuwangi ta nggih? Nggih. Nggih nggih. Ayo, kene Mbak Dita, kene monggo, monggo, kene. Petaram, turun. Wonten gelang alit, wonten gerajakan. Ingkang pundi? Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Bawani ya Mas Gareng. Oh nggih, kedah ngoten. Men ketok ciri khasé kok ya. Lan ketok yen asli Banyuwangi. Nggih. Kok nek pas nganggo Ngerangin. nah, kuwi garang ya aja lali ling jenggleng. Oh siaga Pak. Kula jeglen cahyu ayu sregep kula. Waduh. Geleleng meneh ya. Tasik saged tadi. Hah? Tasik saged. Doping lho. Ya. Doping kok petik ya. Nggih tasik fungsi. Hah? Masih berfungsi. Oh, ya kari delok mungsuhe. Wah, kuwi cah takoni tekan Didi. Ora tak silidep mawur ke. Monggo. Ayo. Diaturke. Iya Pak Dita. Pembiat Mayun. Ayo. Mambiat mayone Membiat Mayun jata. Ayo. Hop. Ya. Wani. Boleh ganas. suwarane gandeng belambiangan Gendeng belambiangan Oh. Iya. Kayak gua sih ngopo? Lah kenapa, Dik? Mau kowe wani kok. Aku anggere karo wedok wani iki wedi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki aku maca layang ora usah dijogeti. Iki ana sing iki dipirani DPS Budaya live streaming.
Wis maca sik dibarke sik. Maca marane kaget wong. Maca layak kok dijogeti iki kok apa? Tak kira ngrangi no. Kok sregemen ayo. Pianyu Ya. Enak lho ki mau. Kenang wetan Sakeran Kolon gono wetan segara yang Yo, Jane niat ora to kowe? lah ngenteni sampean mumbul ora mumbul-mumbul. Lah aku ora dokono kok dikawali kok. Dadi tak dung. Oh ya, ya. Ya. Kawan Banyuwangi ngono kuwi tak tung. Ya. Dung dadi tak. Lan kita lalasangka Lor lan kidul rasane kriyoke. Tunge iki paling isor ana dhuwur. Piye tunge ning endi? Dadi tak dung. Oh iya. Serba Kok dadi tak dung. Lah iki endi? Oh, tunge ning isor. Notasi deng tak dung dong. pinter ngendang iki. Wah, elak. Wah, jan kuwi wah cangkeme jane Pak. Luntur, Pak. Notasi kendang kok, Pak. Deng tak dung dong. Nah, Cenderung ta kuwi. Nang kaliwian liwian Belambiangan. Belambiangan malah kaya wong liya. Masa kaya wong meres. Yo. aja takon sesaki Tanah Indian. Bumeliaring. Yo. Taman Sari Nusantara. Bapak, yo gerajakan Banyuwangi. Atos, yo toh. Gerajakan Banyuwangi. Yo. Raina bengi sing tau sapi
Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani yang akan selesai hati Longgoreng pasiran sambur-samburian gerit teman Oh, manuk-manuk ngeliwerian lanang wadon ubar-ubarian Yandeng tangan ning pinggiran awas. Pesek-pesek semayanan pagi janji urip Kira-siriana bikan jangan gandeng asli Banyuwangian Sira-siriana bikan jangan gandeng asli Banyuwangian Alhamdulillah sampun katur Gerajakan Banyuwangi. Niki wau. Wah, Sampun. hebat bersane Mas Garing Banyuwangen ya oke, Jaipongan ya hebat. Wah, elok Nggih. tenan. Durung mengko nggon gara-gara kuwi saya akeh tak anu. Oh nggih, bener Nggih. kata sangat. Sae dereng ning nggih paling boten ngirama ngoten. Nggih, nggih. Pas karo pengendange kala Bendono nanti. Nggih. Kala dirbiksa. Nggih. Tak kira cukup sepene sik, Nduk. Ngaten Nggih. kok ngasurien nggih, Mak. Nggih.